padha-padha liwang mancanegara padha-padha liwang liandrayan. Nyuwitana ngarsane anak Prabu Duryudana kok labu-labu temeng kaya ngono nggih. Kula tak ngestakaken dawuhipun panjenengan satama wonten dawuhaman. Wektu dina iki aja nganti ngucir ngajurit. Aja nganti gawe wiranging bapakmu awit bapakmu kuwi mono minangka pendeta sing gamben-gamben, pendeta sing peng-pengan, duweni kadigdayan kang liluwih. Ayo satama mergake kana maju meneh. Lek tanding sepisan kok ngono kok. Aja nganti gawe wiranging bapakmu. Engko gampang. Engko tak paringi ngelmu ingkang kimpleng-kimpleng kanggo nandingi kedhe lancur-lancur Pandhawa nggih ngestakaken dawuh paring pamit sartanipun nyuwun tambahi pangestu Bawa Panembahan Durna. Ayo ditung kali karo. Arep dumawur sang mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong makuru kongso ora pangeling iki kaya Siwasa Tagya dasar pranyata kowe Antasena. Ana wigati apa brepeki lawan aku. Waktu dina iki para kaki tuduhno adikku wis anggeni. Lakon tak rangket tangane rincung sikile leboke pakudahan padha ngastina. Awit para kadang-kadang soto ora bisa nekake samengko yen to negara Ngastina bakal dijaluk ana astane wis anggeni. Ora usah ngucap ngrasani adikku wis anggeni. Waktu dina iki tandingmu dudu sapa-sapa, tandingmu Satya Ngrandu Gumbala Raden Antasena. Wah ladalah ngemping loro gencapati. Waktu dina iki aku wis wani manjlaladane liyan tegese aku sawe gondo bojrone. Nandingi menungso kaya Siwasa Tagya. Wah ladalah aja nganti lena pangindhamu.